Bertiga, bertiga. Iya. Di sebelah sana, bunda-bunda, mbak Yu, ibu-ibu. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi rasane kok pahit tenan, mangan lalut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kaya sampun lenesu, nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu. Emanen ayumu ndak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Sayang kaputene saestu, yen durung saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah najan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sono ana ngancanine saben dina. Osin Music kembali. Masa yang di belakang goyang mas? Keluarga Tegal mana keluarga Tegal? Warga Tegal mana suaranya? Lagu terbaru. So, iya. Boyo sampun lenes. Kabeh iso rasa dinggo nganggo mecucu. Emanen ayumu ndak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Rungono sayang kaputene saestu, yen saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Ora bakal luntur, sayangku ora bisa goyah sajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Bareng aja Osin Music fenomena di Indonesia. Iken Ratnasari. Cintaku kaya sampun lenesu, nesu iso rasa dinggo kanggo mecucu. Emanen ayumu ndak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Ramadan manggol Nuruti apa karepmu, ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah najan kahanane bubrah.
kabeh ana rembuke ana diitung kabeh sedulur. Lagu 100.000 lho iki. Kok iso? Lah dari Mbak Betty Ban karo keluarga Tegal. Oh iya. Sebenarnya tadi saya tuh disuruh nyanyi ke sana. Oh iya. Sudah dicepakkan. Apa tuh? Dicepakkan sawer dari keluarga Tegal. Dicepakkan ya basa apa? Dicawiskan. Wah dicaweskan iso ya, Mas. Sudah disediakan. Lah kuwi lagi bener. Sudah Meh dinehkan. Waduh diberikan. Diberikannya. Yo lono. dilungkan. Waduh, Hampir dilongkan. Hampir Bang. Dari Tegal, sama aku tadi dari Tegal. Tegal Jawa Tengah. Tegalan. Terus kok Tegalan ya. Ngene, Mbak. Iki mau dikomplain, Mbak sing nyanyi tekan kono. Nah, iki sing kleru jane jenengan, Pak. Kudune nek lokasi ngeten iki elektune kalih. Lah masa elektune loro iki piye lho sing muni? Iki setunggal mriko ngoten. Dadi malah Bapak Ibu kaya- tamu sing nonton wingking do arep mirsani dolanan lho, pirsa. Ing sak lagu apa awake dhewe mubeng rono. Apa? Sing kompak. Apa? Duet aku karo Awake dhewe apa? bojoku. Awake tok apa sak sirahe? Yo kabeh semua lho. Awake wae sikile rasah ben ning kene. Yo Lho kabeh. kok repot nggo sing nganggo sendal repot. Kabeh. Apa Mas? Duet. Duet. Oke. Ya itu bagus. Urung ketemu. Iya sembrono lho ya. Anti wasito ora sido ngelek. Lah yo Kan mau kurdi mamah tak tekoni kapan ning ngelek wasito. aku melu rombongan giliran iki aku. Nggih. Oh iki ana sing pambudhe. Wanatya ayu sumangga boten Kok karo ayu jenengan? nggih Kok karo jenengan? Niki sumangga. karo Mbah Baut apa, Mbah? Oh yo jambu alas. Ojo jambuan. Jambuan iki dikira codot aku. Lah ini jare kecodot ta wadu? Mano napa? Oh iya. Singkong keju wae. Oh, parfum Kudu duet. dari. Ora Ori sapa? singkong mercu. Oh, gulu pedot. Wow, Oke. Areng-areng bakar gedang. Bakar gerang. Angga kini. Ora lagu. Meritili. Lah ngapa kok mritili mau mangkat kowe urung kok? Nah iya. Yo. Yuk, Gulu kita pedot. menuju Oke. ke Indonesia bagian barat. Timur. timur. Mengke mriko, Pak Bu, lajeng mriko. Walah repot. Lajeng ngubengi daleme Pak Es. Wah, kok ngapa lho ngebungi barang lho? Weh, larat njiko gerji aku. Kok ngunci kok sepitan jare kowe. Nang bae Yuk. cenyepelek. Monggo. Monggo aku Ayo, Mas. iki. Urung. Duh,